barengan piye ta, Ga? Iki lho. Loh. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Dirga. Ga, Dirga, masa Allah, Ga. Ga. Kowe mau pamit opo apa ora to, Ga, kembange kowe, Ga? Ora. Astagfirullahaladzim. Opa iki lho arep nang keramatan, Ga. Kembang kuwi lek golek adoh nang pasar ngemplak adoh ngono lho. Nyapa to? Opa paling mak guyu. Kowe iki lho pamit to dhisik ngono. Opa sik golek sarapan arepe gek nang keramatan malah kembange mok nggih nyirami barongan. Kowe mau tembong apa ora, Ga? Opa ra nyenengani aku, opa paling mak guyu tok. Kowe lek kon golek kembang piye? Masalah pamit ngono lho gek kembang. Kowe mok kabeh nih kowe mau. Iya. 5 bungkus sama mok kabeh nih. Iya. Gek nyapa to, Ga? Kowe iki kok ora pamit ki lho, he? Piye karepmu ki? Hah? Dirga, madu marane to? Aku to. Kowe kok ora pamit lek opa ngamuk piye ki engko? Ora Kok bakal malah ngamuk. barongan didos karo kembang iki ben Opa apa ora jajal? bakal ngamuk paling mak guyu tok gak kok samen. Level 100. Kok ngawut tembok iki, Bang? Kek tenan kengko balik kengko. Sing diamuk ora kowe, buke iki lho sing diamuk. Ngawut lho kowe iki ora pamit-pamit sik. Kembang sak pirang-pirang nggih ngeputusi butok iki lho ben apa arepmu iki lho. Ngawut ta kowe iki. Ngawut Nyapa dadakan ngono kuwi? Apa-apa.